Mas? Ange wae. Mas. Lho, ora nek duit pas ngono. Lho. Ya terus pikir anak sesuke. Kayak godhong ngono. Nyemah. Lho, wis aku bae gampang lah kok balik wae. Oh iya wis ngono. Soalnya Mas. Yes ya. Ya. Pasti kuwi kono. Ya, ket. Wong anyar kuwi pasti. Delok aku lek nang jeruk lakon regen. Cap. Ya bingung iki. Jadi dicopot orang biasanya iki. Copot ae biasanya kayak nih. Mana Mas? Tinggi wae sudah le. Nang ngapa dicapeng? Enggak wah tinggo to. Oh iya. Yang Mas. Iki betul lagi betul siang. Aneh lah. Tipe bahaya ya tipe. Waduh, kok mudun iki wedi aku iki piye iki nek mudun iki. Diglundung aku. Iki jeneng kebon jeruk kae, Ceng. Iya, iki. Mantap ya, Ceng. Habis. Jeruknya yang matang-matang seger-seger iki. Medun dah. Eko. Medun we. Wah. Tiket ora? Tuku ya paling kayane kuwi. Abang jago kuwi. Ayo, let's go. Ayo. Assalamualaikum. Ini mau ke kebun jeruk ya, Bang Jago? Bagus ya tempatnya? Ya lumayan bagus lah, bagus. Rame nggak di dalam, Mas? Rame bener, tapi nggak muat tempatnya ini. Oke. Ini harus bayar apa gimana? Harus bayar dulu lah. Berapa Mas karcisnya? 5.000 Mas. Ini udah full sama buahnya enggak? Beda? Beda, masih belum ya? waktunya. Oke. Belum musim. Jeruk duit. Siap. Mas. Ini nggak ada uang pas toh? Ini udah pas. Ini maksudnya kan orang satu teman. 10.000. Waduh, nggak ada. Oh, gini Terus? aja, Mas. Besok-besok saya mau kesini lagi. Ya. Ya. Jadi ini saya ambil kan. Ya. Nah, besok kan saya kesini lagi nih. Iya. Bang Jago. Nah, besok saya kesini lagi baru saya bayar gimana? Udah, deal aja lah. Deal. Deal. Bener. Bener. Makasih loh Bang Oh, Jago. iya. Wih. Baik ya ternyata. Iya. Saya masuk ya. Iya. Wih, buaya darat ketinggalan nih. Ayo. Ayo, Ceng. Ayo. Mantap, Ceng. Ini ke. Ayo, batal silaturahmi mustaqim kayak gini ora ya? Gua ngapain? Wah. Kayak lo kates. Kates. Iya. Ini kebon jeruk. Lah aku wingi sore bon jeruk. Jeruk. Iya lah. Ayo gendang OTW. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang kuning dan ada yang pink. Lupa itu Mas. Kayak dolanan iki. Dolanan masa kecil iki. Oleh ora ya dia nganu cah gerang. Jalah. Oh paling ujung kae paling enak.
tulisan iki apa tulisan iki? Iya bocone iki. G A G K gak S S L V selfie cewek ngadenan. G A G gak H A H P P Y HPY gak selfie gak HP seminggu selfie yo nggih HP to piye to iki tapi yo masuk lah BEB D ada beda C aja L A N jalan Sasa utuh satu T utuh jujuan jutsu tujuan beda jalan satu tujuan yo koyo perjalanan cintaku iki mau lah paling kata-katanya ini podo karo kaya seiring sejalan. Saya di jalan, kamu di siring. Ya wis ngene lah. Wis kuwi lah ngumpoke lah. Wis lah, lanjut ngarep neh, delok-delok. Tak pandang-pandang iki tak sawang-sawang iki. Jeruk aku. Apa? Jeruk apa? Iki kan kebun jeruk iki. Gimana oleh DPI? Ya oleh to. Sopo sing gak ngoleh iki? Sing penting kan izin ngomong karo sing duwe engko dhewe. Nek timbangan kan ditimbang terus dibayar. Aku nyolong. Kowe iki nakal. Kau omongne kowe tembak karo sing duwe kowe kapok. Aku ora duwe kok. Males omongne kowe. Los lah. Awes mau nih, aku jadi kancamu. Koncoan aja lah. Anak gelah. Koncoan. Ya aku ngene sih lah. Enak man. Kowe jeneng kene lah, koyo wong cewekan. Sekrono man. Coba lalu. Mau iki lho rene bareng mosok iki. Jenenge nek kalian tuh. Kuwi enggak apik kalau koyo ngono kuwi. Tak antek kene ora konangan lah. Kowe iki lho, ngisin-ngisini wae. Dosa ngono kuwi. Urusanku dosa. Sing penting kasih duwe arti to. Kowe nek dinasehati malah nasehati. Angel tenan. Iya sing penting antek kene. Sabar mantapne lah. Enteni sih. Ya wis ndang kuwi greget-greget gua ngono lho. Nanggunge iki enak. Wis. Jajan dulu. Gua lah, wis. Wis ayo mangkat. Wis ayo. Kamu neman. Engko tak tukokne itu. Yuk. Banyak bunga di taman, cuma satu ku petik. Di sana ini apa ini? Masuk. Masuk. Tambah masuk. Masuk wes, masuk kabeh. Pokoknya sing paling dhuwur iku pas karo uripku. Yang ke bawahnya itu emang cermin kehidupan untuk anak-anak pelajar. Mantap. Tak lanjut dulu, Sur. Wih, ada villa mini. Ayo, jalan yo. Awas weh. Jadi Bang.
edotan. Nyolong jeruk ya. Iya, Nyolong oleh. nyolong terus kowe, Mas. Bisa nyolong ah. Apa mugaran apa edotan dhewe? Udah kono kerepian iki. Ayo. Nah, iki lho masuk. Jagalah kebersihan. Bersih itu sebagai daripada iman. Masuk. Keren misalkan. Mantap juga kita taman ini. Buanglah sampah pada tempatnya. Nah, terbukti lah iki. Ini resik iki, San. Sore, Mas. Sore. Ini apa? Mas, dolan iki. Nek piye. Wisatane iki. Oh, lah iya iki tulan yo iki pas aja iki lho apa? Ngurus iki lho apa? Taman iki. Lah nek apa? Mas aku ki krungu kabar-kabar ngene iki nek hewan lho pengen weruh aku ning ndi. Walah, luwak to. Didin. Iki lho. Tapi Mas, Iki arep delok luwak. lho. Lah ini merene. Dolan lah ngono piknik. Tapi ning kene apa? Karo sapa? Dewe lah Solo kan karir to. Jomblo ya. Heeh. Lho, kenal to kowe wong loro? Kenal Mas tapi rapati ya. Iya ngris ketali jekokne lah kewane ku mau sih. Lah, pesen apa? Pengen jimo apa lah, Dek? Anu lho. Hewannya lho sing rodok. Luwaknya lho sing ngunku. Luwak. Taman iki lho. Wis tak jimone iki Mas ya. Yang Gara Mas. yo paling nyokot yo kaya kentut tawon. Ora lah kok. Lho wis nurut iki. Itu mana? Iki lho apa puring iki lho. Tamanan hias, tanaman hias iki lho. Pager tapi apik. Nggo kembang-kembang. Oh, ning kene tersedia perpustakaan juga ya, Mas? Iya iki lamban baca buku iki literasi iki. Nang kene yo enek. Pokoknya nang taman iki Nah, enek. ini Mas. Nah, iki luwak iki. Luwake. Nah. Lho yo jare mau arep ndelok luwak sing nang taman. Cekel pisang isik. Tapi aja mbok pangan. Mau aku wedi galak sing raine. Iki jenak iki. Cinta Jenenge Latuna ya Mas. Yo. ora apa-apa cekelen. Cara nyekeli cekeli dhisik pisange. Cekel pisange. Tak pakani ae lah aku. Ya. Jadi temek lara apa? Nah, ya, lah tak titung. Ini Mas, ini caranya. Nurut cekel ngene iki lho iki. Cekel wae Mas ya, buntute Mas. Iki nduk. Oh. Awas aja ngantek munggah. Aku wis lah, aku cukup perlu wae lah, ini nyekel aku. Lho, jare arep foto bareng ben padha kembaran ngono. Mau aku wis marem aku untuk ngene iki. Tibake gak jauh beda ngono kan karo raimu iki 11, 12 lho, padha ngono. Lah, kebiyen yang ngono kuwi lah, jarake wong tuwek. Ini lah. Nyo, Juga. Moh foto. matane. Jane enggak mirip aku, mirip sampean iki. Oh, balik nih lah aku, golek nih hewan apa nih? Enek hewan apa nih, Mas? Enek elang enek. Nah, nek elang ki rada wani aku. Oh, iso dijupuk karo Didin kok. Oke nang kene kan pekerjaane Didin. Dadi kok jupuk elang iso Din. Gelange, Lang. yo kan harus nggih gelang ben iso mlaku dhewe. Oh iya kayaknya urung pasang gelang Oh. lali iki. Juga wis sore juga. Iso wae yo. Iya, Mas. Iso dolan meneh awakmu. Sesuk dolan neh nggo pisang yo sak tundun. Oh iya ya. Nggih pakani iki lho. Nggak makan latune. Nggih pakani Latuna. Oke. Ayo Latuna dhewe balik. Wis teterne meneh Din. Kembaranmu ora gelem foto. Ayo. Teterne meneh. Bisa sak kenging Iya iya, heeh. Ndang keliling-keliling. Sore, delok. jalan Iya. sore. Jalan sore. Tak lanjut ning poco iki. Iki wit ciplukan iki. Butuh deng wis pokoke apa iki yo?
kembang lah iki bawa ini. Tapi bawa apa jenenge lah. Apik lagi. Wih. Nih, apa ini? Jangan-jangan lagi terowongan menuju surgawi. Tembus ora kene ngendi yo? Apik kene iki. Kayaknya iki iso tembus nang Mekah iki. Sapa menawa lantaran terowongan iki aku dadi kaji kan. Masuk. Bilang iki gawe iki wonge ganteng iki. Soale karyane iki wis menarik megang ini lho. Mantep iki. Weh. Weh. Mamen. Mamen juga. Lah piye? Aku merasa senang aku doa-doa ini. Dong, iki karya sini wah. Pilah menurutmu api ora? Api lah. Dan si Gayo wong ganteng. Bagus. Iki gila sih. Sing ngecat iki weh, keperhatian iki melebihi batas anu. Heeh. Kowe talentane apik kan? Heeh. Apa ya kok sing gawe iki ya? Loh, justru aku no. Loh, aku sing gawe iki kabeh. Oh, ora mungkin, ora mungkin. Iki terowongan aku sing gawe. Ora mungkin, ora percaya aku. Blas ora percaya. Kok enggak percaya aku ngopo iki baju ngene iki. Ora percaya aku. Lho. Tulisannya apa iki? Wisata alam Segar Sari. Nah iya. Aku ki pekerja kene. Jadi iki aku sing gawe. Oh, kurang menarik kok piye? Api. Iki menarik kan? Enak sing menarik. Ayo opo? Tanter. Wis to ayo. Oh, iya, so. Loh. Kuwi iki. Oh, kuwi sik. Yo. Aja nang wedi aku, gak terlalu di aku mah. Andi sik. Wedi aku. Mbak, apa kuwi? Gua apa iki? Dong, sekolah ora kalah. Iki apa itu? Yo iki sing jenenge rumah di atas pohon. Rumah pohon iki. Oh, Piye? api. Wis, dhewe lho. Jero ya. Hati-hati lho, hati-hati. Wih, kenceng iki. Ya kenceng. Tapi hati-hati lho. Kayak aku ya, kayak Bima. Weh, api juga ya. Suasana di dalam rumah pohon. Lah iya, iki sejuk kaya piye jenenge iki? Kaya nang jero kulkas. Lah kowe ngomong ngono iki. Kok penak. Ayo, tajam nang tempat kreasinah sing lebih apik. Iki urung sak piro sih tak jarek kula iki. Aduh enggak. Tapi ya lumayan apik. Ayo, aku wis. Ya wis tak gendong enggak apa-apa. Yuk. Tapi kok nang isor ya? Iya, heeh. Yo. Ayo, saya medem sih. Perlu dampingan. Enggak usah, dhewean nih. Wis, aku ya ora gelem. Ngendok. Oh, nyilali. Ayo. Yuk. Dos. Dos. Wis ya. Tenang, enggak apa-apa tak gendong iki. Tuh Rono. Rono ae dhewe. Ku mau tekan kono kan? Wis, dhewe saiki Rono. Ayo. Kasih, kasih. Oh.
Nah, iki Mas. Iki cocok banget ke mengutarakan cintamu kepada seseorang yang kamu sayangi. Wah, Oh nembak gini mbak cah ini ya. oh, cocok Masuk, banget ya. kuwi. Ya tak praktek saya tak latihan ini. Piye? Cepet tangannya ini gini misalnya ya. Ya. Delok matane ini. Terus ngomong sayang, ojo lali mangan ya. Sebab ngisin iku kudu metu ta ini. Jadi dia sayang, aku tak tunjuk. So. Mas, ini gue karaokean ya? Oh iya, heeh. Enek karaoke juga kene. Nyanyi. Untuk Awar ngedol suara oh iya iya, heeh. artisku ini. Yes, yuk. Enggak yuk. Gue penyanyi, Ceng. Aku sudah gitu lah. Mungkin mikir Mas. Yo, heeh. Gue bisa tak pada bisa ya lagu. Aku update kenangan. Oh, lagu musikan sipil ya. Kenanganku rodo Oh. Masalah halu panik. Matur suwun Oh ya. iya iya. Kita lanjut ini ya. Oh iya iya, heeh. Ngobrol. Ayo, balik. Gak harus nyanyi lah. Ora. Suwun Mas ya. Iya iya.